isih kajangkung dewane. Saya apa daya lan kekuatan ngarpani dening Prabu Anusapati. Sawangan Anusapati apa ya? Margapati Sumlanggandring. Ya, Tajaya apa? Pati lan uripe Prabu Anusapati ora gumantung marang ampuing anggrek Sumlanggandring. Mula yen pancen kowe kepengin mbalesake marang patine wong tuwa, ayo kantep jojo mati. Ayo. Sadurunge aku mateni dening wong tuwa, pancen wis dadi waring empu gandring marang sapa kang ngregem ananing Kyai Gandring. Besok patimu